paham. Wes nang koyo makan ini, wes kuwi terus aman. Tuku es nek dhuwite turah ora. Ajeng gak 5000 pas. 5000 kabeh. 5000 lah tuku es yo. Ya mah. Sapa baton karo iki? Apane sing sapa? Bu, aku ra mikir sing diteri yo. Masak aku begagah. Coba to, Mas. Ki juru masak iki Mbak Yuneden iki yo. Mbak Yuku, enggak tak kirim nang Mbak Yuku. Ki omai Pak Depanidi. Kok tak kirim nang poten ngene iki ya, dalan ku poten Helen awas saraden. Pak Is. Nyekel HP yo gelem dadah. Niku senajan bulan balik dengan itu berbiar-biar. Terbiasa samping masalah tetap berani masalah. Bapak itu kan berjalan. Jadi mau mulai ini. Gak itu pas toko masa. Dan di tujuh masa. Di tujuh ya masa. Tujuh ini loro masalah. Tujuh ini meninggal ya masa. Jadi ya masalah demi masalah. Karena sih jauhnya kalau sampai ini jadi aja. Saya tak orang teko lah. Ki buin, buin karo busi ki. Polisi gede-gede kita kirim nambah ten. Mbak Sari, bagian mitiligan. Alah, lah nyapa to engko sing delok. Mbak Ten kok ora wong adoh mangan. Aku jawab video. Panganan aku sakmene dadel. Tukange masak luwe yo. Iki kenal mbok ora iki ngono bojone lek gali dek. Mbak Sapari ka lo eling ora? Aku lapar, Mbak. Juru masake kelaparan sing wong wis diingoni. Nek iki tukang adang ngentekno beras, ngentekno mi. Ki ngono mantune Mbah Sampun. Bojone Suki. Wes, Don. Kancaku SD iki cah nama Ten. Ten sama Sri Atenku to. Nek iki ya Mbak Yunide juru masak gak luwe iki wonge masak to. Lah gua tombok kangen sing ngadoh lho Mbak. Isar mangan kentang entah ya. Oke, yo mayu jemi. Duwi iki leten lan den leten kok. Leten piye kabare? Urung gak tak video kok. Ke Mbah Dendi, Mbah Tumini nyedhik sego nge. Yo. Ki mamah Dendi kelaparan nek bar nemokne manten. Sopo? Ngomongnya kelaparan jadi oh kehausan lah wong nang ngene panggung wis ora diwehi aku ngomong langsung wis bar mana nih.